Nyamir sore nyamir tak samir kudunge korot esuk mikir sore mikir sing tak pikir ora rumangsa lolo lamun tanpa ukuran gendas luwes sasolae gotong royong pola tane terus nah ngono rek bebas pamiwiti wis ora ana sindane pratunggon oi oi ora dingin-dingin bae nek wis ora sakit bae sor wis alhamdulillah ana kowe halo alah ana kabele jrembong ora kengko lah sandung iku dah lah budut malah ke lah budut wah keprigi lah tul iki bae lah nah piye bener nak sangkutan bae lah kaya layangan lah nah sih kok trepong golok bundet ya wonge bundet ya wonge lah macet lah urung ngombe medu ya sih lah ongkru nah, alhamdulillah tul hei dewek ning Desa Bangon salam dingin warga masyarakat Desa Bangon ayo salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para dekulmu. Apa sih? Sugeng malam. Sugeng malam. Sugeng malam iki lah. Selamat malam ngono bae lah. Selamat malam pemirsa. Nah, ya alhamdulillah. Nggih niki dhewek nang bangun Kiki mau ceritane tes rejeban. Oh, rejeban. Aji ngaji. Terus pengajian, oh. Dia ngaji mau. Ngaji oleh takir limbah nyok mau. Oh loh. Laka wis. Dul lebar rejeban
terus lenggiran, terus hiburan lah intine. Menghibur masyarakat. Menghibur masyarakat Desa Bangon. Tepuk tangan. Kop. Maning, tepuk tangan maning. Ayo ayo. Alhamdulillah wargane kompak pancen. Yup. Guyub rukun. Nah, gitu. Dewek ini intine mengkon menghibur masyarakat Desa Bangon Cojokerto. Nah, mulane kuwi siki nang wulan Rejeb ya, dongakna warga Desa Bangon mugi-mugi lancar rezekine, Amin. waras slamet, Amin. atau bilahine. Amin. Akeh Akeh bojone. Usah, ora akeh bojone. Ora apa-apa. Kon muni amin dhewe kan wadongakna ka. Amin ngono ta padha ta. Ya, mugi-mugi sing tukang nyuting barang kowe sing urung bojo. Sing wis bojo tambah hiji maneh. Ora apa-apa. Gusti Allah ngulihna. Paling Nah, bojone ora ngoleh. Karo bakul-bakul ke dongakna mugi-mugi Laris. manis. Payu kabeh. Amin no. Amin ngono ta. Wah, kae walah seroni bayar mending amin. Kuatir antek kowe ya. Tapi sing nonton akeh ya. Akeh kowe. Ki YouTube apa bae jal kowe? Takoni. Mas, YouTube-e nopo? Oke. Oh, piting wali komersil kowe jenenge apa kowe? Oh, sijine. Aku channel. Channel ta, channel. Sijine Kae apa sing ya? apa? Oh, oke. Kae sing elek bisa takoni kae lah. Ya apa, Mat? Bisa. Mat. Ah. Anak. Aman. Wadis banget sing dokna. Adik. Alhamdulillah. Ki mayu ki dewek dikon menghibur masyarakat Desa Bangon karo kon momong putune anake Pak Lurah. Sing ki tak gendong nyong kiye. Oh. Weh, bulan siki dewek ya menghibur yang resiki Desa Bangon bebet-bebet karo momong ki anake. Si Termini jenenge. Mendel Termini. Bener kayak mendel. Oh, kowe Termini. Wis mayo siki bocahe digledakna nang wit sing iyup. Endi ta luru ta? Etok-etoke pahala ya wit lah. Kene, Pak. Hah? Kene Pak apa ngendi? Kene lah kene. Serlongan lah. Oh. Bos, tak upload tuh bos. Bos, Tak upload Gus. kok. Gus, tak upload tuh. Ora tak upload tak dadi lah. Ki metu rambute. Kek ayo Alah, jebute. Alah. sebener. Piye? Uluk. Utuk Kudu. ngawur saru. Ya tutupan ki. Urung-urung wis usah di ngene usah digokna bentuk. Cup. Hus. Kek lho nangis bae napa ora lah. Mentil mak ngono kuwi. Ya kek susah di bubu. Mat, iso ni mat. Wis kek tengerin kek tendange tenger. Lah menangis bae kok lah. Pondokna lah. Tak pondokna kok dike ubres bae. Aja dikeplaki, Dul. Ora kek kenu tak di puk tok. Wis lah. Wis lah. Ah ora lah ben nangis bae lah. Harus syukur. Tengerin ngene mayo. Ayo. Ya ora bisa coba tadi. Lah yo Kancet. Doni ya. Yo Ayo lah suwen lah. tengeri. Yo. Kene. Oke nih. Nah, siji, loro, loro, telu. telu. Mikir lah. Wah, sebener. Wis minus Pak Mas. Wah, Wis baleni. bayani. Yo. Di, ro. Tuh. Lah ngapa? Lah karpetnya bacang beke. Beneran iki lah. Uang lah. Nyadungi ke. Wes iki mayo. Rezeki. Ayo. Kana rezeki. Rasa huruf Rompiang. Oh. Ya rezeki kono. Ngarep kono. Ana sepete ora karo rezeki. Tok-tok lah. Ketok-ketoki lah. Rezeki. Ana. Rasa kradak kono. Bangun Cojokerto. Wana kasihan. Bata ngono li. Rada. Kabeh. Kanyel-kanyel. Olah kanyel-kanyel pige.
Bangkong jar kanyel-kanyel. Sor. Temenan, Apa kae? bro. Wes iki mayo. Di sini Iki dina wis bengi. Wis merit ye dina wis bengi. Mayo dewek turu maem. luru mak baik ke. Bocah lurukna. Oh, lurukna bae mayo. Yo, Yo, beli siki. saiki dike. Apa kowe? Lah, yo. Uruk-uruk. Weh. Nopo? Obra abri we. Pes! Pes! Deke nang di pes! Pes! Oh, Pes! Mendi pes! Pes! Hei! Hei, hei! Pes! Tolong pes! Pes! Deke nang di pes! Nyolang urang-urang ke pes! Pes! Nadi pes! Pes! Tol. Pes! Nak dike. Nadi nyolang kene, denang kono! Nek ana brene. Tomongi. Nyolang kene! Di! Awas pes! Awas pes! Ayo pes! Ayo pes! Apa pes? Wes. Oh, wes lah. Wes. Nyomot di temenan nih. Ayo wetange. Wes. Apa Apa pes kae? pes? Gede temen pes. Bocah iki bocah ndi? Wong anak di mau. Pes. Hah. Nak di bocah. Pes. Ai, apa kae? Jen. Di mau bocah nak di. Bro. Bukan Nanti. iki sing apa? Iki. Wes. Tai, ye. Ih, dene ndas. Kae sikile. Ya sekel. Nah. Pige bisa-bisa kaya kene. Wah, ki mriki cilik nang mercon. Dulek sanan. Udu. Nang dia. Kae pangan kae mau. Apa kae? Apa kae? Di temen pes. Ayo. Kiye pike. Durana setrok. Oh, wes lah. Luru lah. Ora. Bisa durana setrok. Hey. Oh, wes lah yang wedi. Apa kowe? Bro. Gede. Tah, Gede. tah. Apa kowe? Bro gue. Gedene yang kono ya. Apa gue? Apa kowe? Apa kowe? Awas, pes. wow. Yo. Ayo. Yo. Dengan saya sama aku. Yo. Wow. Lara. Endi. Takoni kaya apa? Kiye? Kocale kiye? Di. Ya Allah. Ya Allah. Nak Kiye? metok. Dendange. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. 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 Salah. Siapa kae? Takoni. Oh, bocah kepangan. Ya Allah. Takoni nyok, takoni. Nyok pedange jonak kae. Jonak pedange nyok kae. Jonak pedange nyok. Kene. Iki sebut. Kiye bacak iki. Wes kono bae. Hei. Ya Allah. Temenan gede nek kowe. Sapa kowe? Gajah
singo bareng aku. Ah, orong-orong. Baleke anakku. Wis dadi panganku. Sembrono kowe. Wis dadi panganku, dek pangamun-amun ning anggaku. Dadi kuwatanku. Ora gelem baleke. Ora bisa. Bentar. Obrak-abrik. Ah! Ah! Ah, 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 ah. Oh! Tol. Ki. Dek wis ra kuat ki. Lapor bae. Karo Pak Lurah kunin. Hit. Tak ubedet. Grenggam ka. Ayo. Lapor bae. Ngomong apa anane. Ben dhewek Tomei. Wis, ayo, lapor. Lah, Tomei ya apes yo bae lah. Mene. Tokrong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan apa? Jempis. Kula mriki sepeda silaturahmi kaping kalih anu ajeng atuk lapor. Sik Ajeng ditoto sik. Nggih, Ora celumetan ya. Ora cremongan. Ana apa, oi? ajeng lapor kula. Ngenu anake Anake piye marepe? dimaem. Momonganmu dimaem. Nggih, kantun nikine di gas. Nggih. Terus karepmu piye? Dipelekke. Nang ndi? Teng mriko alas bangun Pak Lurah. Kula pun brastot nanging mboten kiat. Yo. Tonton ki turanggaku. Sentika Tanjung. Aja singo bareng. Piye? Kowe sing mangan anakku. Sopo iki? Balik kok ora anakku. Kadang tengah dalan ngasto jemeni paweling. Sopo ae? Sepi sepane. Balik kok ora anakku. Wis dadi panganku, ora bisa. Ya ora gelem balekke. Kejadak Dadi karang abang. Wah! Ah! Oh! Rrrr. Wah! Wow! Wah! Satrio! Sopo kowe?
Wow. Oh. Oh. Ora tedas tapak paling pandi. Ada Sisane Sinoparo. Printo. Maju, sapa iki? Sepisan maning. Balik kamu aku. Tampani Jojo, ora ngukikir. Seperti pameling ora tumomo. Yen ora gelem baleke. Kedadak pedang Oh, brabrit. Wah. Wow. Wah, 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 wah. Sluku patok ela elo sirama menyang Solo oleh payu muto majon ditolo lomba wong mati ora obah mateni bocah yen urip golek odohe Ya mas piting kelopot piting kelopot kan masih muda. Wow. Oh. Op. Waduh. Sapa kowe, Asta Tombak Pamungkas. Silih warna. Silih warni. Sinoparo. Yo tau tenan kasektenmu. Seperti pameling ora tumomo. Pedang panebas ora tumomo. Waduh. Sapa kowe? Sepisan maning. Balik kamu Salin aku. rupa kowe. Tamake. Yen kowe ora gelem baleke. Yen iki pancen wis dadi kekarepanmu. Tombak Pamungkas bakal rontok kekayaanmu. Ura Jaya Ningrat lebur dening Bastuti. Wah! Wah! Waduh! Waduh! Mati aku. Ah! Waduh! Aduh yang ngapura yang kalau dite nyun pangapunten yang makayangan aku. Joyo dening rat lebur dening pangas tuti Sura Sudira Jaya dening rat lebur dening pangas tuti Sura Sudira Jaya dening rat lebur dening pangas tuti Ya dot ya lailon elo ya elon cetek manis mangge gunung romo ya la romo ra mane dewe dadi srana jojong bangsut mas yo mas kembang kopi tak tadur nang pinggir kali hati-hati belani ibu pertiwi yo laelon ya elon yo laelon ya elon
manggih gunung Romot ya laromot ramane dhewe jenang sela wedar kali sak soderan jenang sela wedar kali sak soderan apuraton yen wonten lepat kan mulut Cetek manis manggih gunung wong manis mane mane mon cetek manis manggih